Halo guys, selamat pagi. Balik lagi di our channel Tiara Family. Hari ini kalian bakalan aku ajakin nongkrong cantik di daerah Surabaya Barat, tepatnya di Jiwok Citraland. Di sini aku juga bakalan review beberapa coffee shop yang lagi hits loh. So, tonton terus ya video aku sampai habis. Happy watching everyone.
Oke guys, jadi coffee shop yang aku mau review untuk sore ini itu Jokopi. Ini area indoornya, kita ordernya di sini ya. Ini aku spill beberapa menu yang tersedia di sini ya. Kalau kalian mau lebih jelas, di pause aja videonya. Area outdoornya, enak guys, kayak nongkrong ya kan. Syahdu rek nduk kene adem temenan. Nang kene aku nyoba es yo siki rek, rasane koyo kopiku, tapi enak kok. Ki cafe kedua sing tak tekani rek, namanya Saisho. Yo bener tak ya, mbuh karo pokoke tulisane ngono Saisho. Ki nggone lebih cilik sih, yo kan. Terus kalian kalau mau order di sini, tulisannya cilik-cilik guys, asli aku gak ketok. Iki area indoornya guys. Terus kalau ini yang di luar tadi, kalian juga bisa ngecil di bagian luar kayak gini. Iki sing tak pesen maca karo coco, regane 20.000-an. Oke, mari kita lanjutkan, kita pindah lokasi. Yo, sampai kelempokan aku nyoba ngombe tok. Ning kene iso jajan guys, yo kan. Tak delokno, aku iku lebih seneng asline nang sing sebelah kene ku. Yo jujur liku aku biasanya nang Jiwok iku yo nang kene iki ayas ini, cuman iku mau yo pengen lah sekali-sekali nyoba tak review sing liyane yo kan. Kenapa aku suka di sini? Siji, karena nggone teduh rek, yo kan akeh wit-witan gede, dadi nang kene ku masih awan iku adem. Terus sing keloro yo kan, nek awakmu nongkrong nang kene ku view-ne langsung dalan guys. Dadi awakmu iku iso ambek ndelok wong riwa-riwi ngono. Ya, berasa nang legian koyo ya. Terus sing ketelu iku yo nang kene tenene iku akeh guys. Dadi koyo ngombe ambek panganan iku dadi siji beda-beda ngono kan enak yo kan iso jajan ambek ngombe sisan, gak ngombe tok kelompokan aku. Oke, mari kita jajan micin favorit aku. Yo aku benang kene ku mesti tukune nang kene, Firepok ambek pentol darurat. Yo soalnya murah sih. Iki tak spill menune yo guys sampai rego-regone. Di sini kalian bisa langsung order ya ke mbaknya. Jadi kalau di sini order langsung nanti ditanya sama mbaknya mau bumbunya pakai apa sama sausnya pakai apa. Akhirnya setelah muter-muter aku tuku nanggone ST guys. Sistem pembayarannya lengkap iki lho, ono GoPay, Oppo, Shopee karo M-Banking. Wis pilihan opo cash ya iso guys. Lucu wadai ya kan. Iki sing pik tadi warna apa iki? Apa iki nama iki? Sing iki surat velvet. Oh, sing iki ST. Ini guys. Iki bojoku tuku Firepok lah, kok lali gak dikei bubuk pedes. Dadine yo asin tok iki ya opo guys. Untung iki tuku pentol iki pedese nampol dadi iso tak cocol nang kene.
makin malam iku guys, nang kene suasana iku makin romantis. Delok entala rampune lho, diuripno kabeh apik yo kan. Makanya kita anteni, aku kabeh mulai ku tak anteni lampune sampai urip kabeh dhisik. Oke guys, terima kasih sudah menonton video aku sampai akhir. See you on my next video. Bye bye.